Bismillahirrahmanirrahim. Sugeng amirsane kalian gebyar seni barong Candra Mawa. Bismillahirrahmanirrahim. Kanjur panguasane Gusti Murba ing Demak. Tansah mangkene selamat liring sampe kono. Yen wis kok kene sang pawang ayo ing kono siji Bapak suci enggal paringano kekebalan ayo tatir padha ngadeg siji Bapak suci ayo le enggal derekno oleh sang pawang ing kono para yoga para putra saking Candra Mawa ingkang badhe paring permainan atraksi ya ana sing main klopo ya ana sing main neon ya ana sing main geni lan sak panunggalane siji Bapak suci ing kono bakal den paring kebalan dening sang pawang Ki Sastra Wijaya ing kono kanthi cemet isih samandiman uga banyu tirta kang wis dicampur kali kembang para liman. Oh. Yuk satu persatu. Diberi kekebalan sang pawang Ki Sastra Wijaya. Yo ana sing mangan silet, yo ana sing mangan klopo, yo ana sing ditusuk pakai terus. Yo satu persatu jauh paling ana sang pawang. Siji kok siji garana paling ana mangan sang pawang. Ya ana sing ditusuk pipine nganggo teruji. Sekali lagi buat adik-adiknya ojo tiru-tiru, ojo melu-melu. Inilah permainan yang sangat fantastis. Ini adalah permainan tapi bukan main-main. Ya ana sing mangan silet, ya ana sing mangan neon. Sekali lagi ojo tiru-tiru, ojo melu-melu. Yuk satu persatu sudah diterimakan oleh sang pawang. Yuk teruji yang sangat tajam jika bisa dipegang. Yang ono sing mangan geni. Ya ana sing mangan neon, ya ana sing mangan silat. Ya sekali lagi buat adik-adiknya ojo tiru-tiru, ojo melu-melu. Ya dengan yang sangat berbahaya. Ya satu persatu silat dimakan, satu persatu silat dimasukkan. Ya juga ada Mas Kancil yang
memotong lidahnya sendiri. Ya, semuanya kita saksikan bersama. Ojo tiru-tiru, ojo melu-melu. Yuk, itu sudah ditusuk pakai jeruji, masuk pipi kanan, keluar pipi kiri. Yuk, sudah ada yang makan api. Yuk, hati-hati sang bawang, apinya hati-hati. Yuk, jangan sampai doyang bawang. Hati-hati. Yuk, satu persatu nampaknya sudah habis. Neonnya wis entek di tangan. Yuk, kelapa. Yuk, dintekke Mas Faruk, kelopone Mas Faruk. Dintekke kelopone. Yuk, dioceki nganggo untune. Yuk, sampai keluar banyune. Yuk. Sudah dimakan hancur lebur, ya bisa dikeluarkan oleh sang bawang dengan keadaan utuh. Ya, masih satu sang bawang. Ya bisa keluar lagi dengan keadaan utuh. Ya begitu sang bawang. Enggak sadarno, tambanano, kabeh sadarno sama balik. Diwaraga kang sampurna, diwaraga kang sejati. Aja suwe-suwe sang bawang. Sadarno, balekno diwaraga kang sampurna. Sadarno sang bawang, sadarno tambanano, balekno diwaraga kang sampurna. Dari siang sangat tajam sekali dikeluarkan oleh sang bawang. Iya, keluar dengan sempurna dan tidak keluar darah sedikit. Yang satunya lagi sang bawang. Yang satunya lagi. Ya, tolong dikeluarkan. Ditabutkan bawang di sini. Hati-hati sang bawang. Iya, kedua-duanya sudah dikeluarkan dengan sempurna, dengan keadaan utuh. Ya, yen wis kaya ngono tambanano sang bawang. Sadarno, balekno jiwaraga kang sampurna. Kabeh tambanano, balekno jiwaraga kang sejati. No.
Kabar satu disempurnakan oleh sang pawang di Sastra Wijaya. Yuk Sadarno Tambanano. Yuk Balena Juraga kang sampurna. Ayo enggal Sadarno sang pawang. Saatnya sang pawang. Enggal Tambanano, Balena Juraga kang sejati. Siji Sadarno, Balena Juraga kang sampurna, Juraga kang sejati. Oh, iya. Bangun, bangun, bangun. Masih satu sang pawang. Ini Mas Kancil yang akan memotong lidahnya sendiri. Lidah yang satu-satunya dibuat makan, dibuat minum, dibuat bicara akan dipotong. Tapi kami ingatkan ojo tiru-tiru, ojo melu-melu. Tunggal guru ojo ganggu, tunggal wirid ojo sengit. Ilate Mas Kancil bakal diketok. Nanging dalam waktu 2 menit akan menyambung kembali. Yuk sang pawang enggal tindak mesake sang Mas Kancil sang pawang. Ayo. Yuk dihitung 1 sampai 3. Hitungan ketiga harus putus. 1, 2, 3. Oh. Awas, hati-hati sang pawang. Iya, susunin jaluk. Cepat dibawa masuk. Dibawa masuk. Demikian usai sudah hiburan dari kami, atraksi permainan dari anak-anak Tondromo. Apabila ada kekurangan mohon maaf yang sebesar-besarnya. Mekaten menggah pungkasane ngatur saking Sanggar Seni Budaya Tondromo bobile wonten kirang langkungipun wonten lepatipun nyuwun lumutrisih pangapunten langkung dhateng pendhidhikan pucukipun kaca dhateng warga masyarakat Mayong Lor mriki sedaya kemawon sesepuh pini sepuh aji sepuh kawula atas nami Sanggar Seni Budaya Tondromo nyuwun lumutrisih pangapunten usana wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sesanti Joyo Joyo Wijayanti lir ing sambi kala ingkang